Wah, awan iki lho, jan. Wis awan sumuk arep turu iki lho ke tanggane nyetel salon lho kok yo ora duwe aturan. Ngene iki sarepe ngopi ora nek sing gawe kopi. Jane umi iki lho. Pirang-pirang dina ora mulih jane nyandi. Mambengi iki jarene ngabari ning Jerman lagi shopping. Lah kok tiba ning ngene jejere kauman kulon kali ngono jan masalah. Bojo cerewet, wereng, guala. Tapi senajan ngono ki aku ya tetep cinta. Ya toh. Iki lho. Aku ki lak yo kaji, terkenal sugih. Tapi iki lho. Iki dhuwitku kok ya ora numpuk, ijane parane nyandi. Perputaran ekonomi lho, koyoke kok lagi sulit. Terus no wong-wong ya nyilih jerene seminggu balik, nyilih jerene pirang dina balik. Iki kok ya ora balik-balik. Lah iya lho. Jan ra iso nepati janji. Wong-wong iki jan ora umum kelakuane ngono. Wah, jane lar kok ya emosi ya jan. Wis iki ora nglumpuk. Piye ngono. Alah malam ini ki beci anake gawean gak enek. Oh alah panas. Gini lah, namanya kaji. Ya iya toh. Wong-wong sing dene duwe tagihan iki lho. Biasane sing nagih lak umi. Umi ngono ki sekali kecap ngono langsung sing diutang langsung nyaur. Lah iki kira sapa sing dikongkon iki? Loh, kae koyo cuek kepotongane gak abu-abune koyo cuek kan. Apa njaluk tulung cuek kongkon nagih wong-wong kuwi. Soalnya aku ngomong bono dhewe iki duwe tanggungan akeh. Jadi percuma aku lak ngomong di bono. Tak ngomong cuek. Tak celukane wong e. Weh, Reo. Nanti weh. Reo toh. Oke Ji. Ya, assalamualaikum Ji. Aduh, Pak. Ya, ini apa tuh, Mang? Wah, itu dewe. Assalamualaikum Ji. Waalaikumsalam. Ji, ini oh, apa? Ambilnya apa tadi, Ji? Oh alah, iki lho. Si Tole lagi gatel iki mau. Piye sedep? Jangan, Ji. Anu, ning gosek kene. Oh, nggih, Ji. Nggih. Lumayan, enek salah. Sing ngongkon kowe rene mangan iki ya sapa to? Aku Ji. Enek salah, ngono lho. Tuan rumah belum mempersilahkan dadak jipuk dhewe iki piye to kowe iki? Katanya kalau iki. Alah. Enten apa Pak Kaji? Oh, teluk mawon. Ngene lho, Pak. Kowe iki kira-kira lak tak kei penggawean iki kira-kira gelem apa ora kowe? Nggih purun Pak Kaji. Lah wong alame ngeten iki becikan nggih kathah wae. Pripun sampean iki? Oke, kalau begitu ngene lho, Pak. Iya toh. Bojoku iki lho pirang-pirang dina iki ora mulih. Nah, biasane iki
bojoku iki mubeng nagih wong-wong sing duwe utang kuwi. Nah, aku dhewe iki arep ngongkon bono iki yo pas delima. Delimaku ngene lho, Pak. Bono iki tanggungane iki yo akeh. Lah aku ngongkon si Bono, mengko jelas si Bono mengko yo njaluk bayar terus orang bayar utang. Kowe iki lho dijak ngomong krungu apa ora to? Ireng makasih. Nah, Ireng. piye? Umpama awakmu kuwi tak kongkon mubeng ya lho. Nggih. Njaluki dhuwit nggone wong-wong sing duwe utang ning nggonku ki kira-kira siap ora kowe? Nggih. Siap. Siap kok makasih. Pemane merondo. Iya, lah kuwi lak ning ngone rondo aku ora nggon awakmu. Lah kuwi aku dhewe sing budal to, Pak. Oh alah Ji. Aku lho kon numpak apa? Motor gak duwe. Iki lho sepeda lho ora duwe. Iki lho enake. Apa ya mampu mumpuni wong nek iso kabeh. Jangan khawatir. Lah kowe iki lho apa ora ngerti? Kaji iki lho wedhuse 35, ya lho. Mobil berjajar, sepeda motor kae terparkir. Ya lho apa? Sepeda laku bensin enek, laku listrik enek, baterai lho ya enek. Tapi yo totel. Napa kowe? Mboten Ji. Jenengan iki lho. Hae. Sae. Tapi ngene wae. Awakmu lak dadi tukang tagih hutang ki macakmu aja ngene. Awakmu kudu macak rapi, baju dimasukkan, bersepatu, memakai tas. Lah pundi lho Ji. Lah wong seragam mboten gadah kok. Kok panggah ngono ae to ya. Nek mburi yo nek seragam. Engko gawenen kae seragame motor yo wis cepak. Kurang penak piye aku. Ora usah mangan dhisik, wong kerja urung dadak mangan kowe iki. Iku lho nyawang mawon Ji, nyawang mawon itu. Ya wis dan salene mburi kono to yo. Liwat pundi Ji? Kok panggah takon lewat endi? Lewat kene lho. Apa iki to klambine? Iya. Asine tukang tagih. Apa juga keamanan? Kembali barang ya. Dia juga. Ini mending. Bagus. Jay, wis ready ki. Den apa aku ki? Lho. Lah kowe kok gawe seragam ngono kuwi arepe ngodak maling apa piye kowe iki? Lah nek cangkelane nek iki tok lho, Ji. Ya wis. Kowe ndang budal kono enek kuwi lho ya wis, penting tagihanku lunas. Lah iki sidone numpak apa? Lah kuwi mburimu lak yo kendaraan pirang-pirang to, gerek milih. Oke, siap Ji. Aja gawe kuwi. Lah gawe iki lho, Ji.
Kae lho sing didol dhewe. Iki. Yo, kuwi. Apa lo kaji ki? Mata bagus kaya ngene. Walah. Iki. Jari kon milih motor sak ngono kang gak entuk kayak iki. Yo, wayahe senenan. Wayahe. Yo. Wayahe. Wah, iya jelas. Kok masak tutup tapi piye tadi? Yo. Kalah. Jenenge wayahe senenan yo. Kok mesti tutup, Bek? Kejani. Bah, nanti wong iki kok enak. Ya. Kae sapa kae? Ya. Ngene iki lek ora aku ngene iki yo. Ora enak sing gelem pali lho ya. Dino aku. Mosok rong dino lho ya cepet emang pukule. Lah kae, bojone lek Darmi. Lek bojomu nang ndi? Wis wayahe ku lho. Senenan. Wayahe. Wayahe senenan apa? Wong kene ra tau dijatah kok kowe iki lho wayahe. Kowe ra wedi ora aku, Wayahe lho, Lek. Wayahe senenan, wayahe ngangsur. Bojomu utange ya akeh lho, Lek. Sampeyan lho dadi wong lanang kok ya ora isin apa piye lek sing wedok utange akeh. Matane lho, lagi hutang ning aku. Sing utang lho bojoku, dudu aku. Aku enggak mau tahu, Lek. Iki lho wayahe sing ngongkon lo kaji. Saiki kowe yo ngono, lagi hutang pacaranmu yo Limnas. Kowe ngira aku maling apa piye jane? Ya aja ngono lho, Lek. Lah iki lho, aku lho dikongkon kaji, enek cantolan lho. Amun klambi iki tok. Nang tak saut tak gawe ben wong-wong kuwi lek nyarutang, ben wedi wong-wong ben gelem bayar. Neng kene iki renek sing tak wedeni. Ora melayu ora melayu tak diacok dulu kowe. Betul. Oh, rasa melayu kowe. Wong.